Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Truk. Waalaikumsalam, Truk. Ayo Kang Gareng, Gong. Wah, dandang gula meneh, Truk. Iya, iki ayo ngrumpaka dandang gula. Temane judule Prasasti Salatiga, Kang Gareng. Wah, Prasasti Salatiga. Ayo coba aku tak ngrungokke. Mbok anu ta, Truk, nembang ki mbok yo nganggo kae teknologi sing rada apik kae dadi suarane iki iso luwih apik. Ya mung saenenge, Gong. Iki yo wong waton muni kok. Ngono. Sebab nganu, Truk, nek nganggo teknologi canggih kae suarane iki ora pati apik sawetara ning nek nganggo peralatan sing apik iki dadi ketok apik ngono. Ayo nek duwe kok wong duwene ya saenenge. Wah iya ya, Truk. Nah iya. Ngono. Ayo coba, Truk. Aneng plumpungan ana prasasti dadi tandha raja kang sanyata Salatiga dumadine saking sang raja Banu Amisuta artikan yakti kayungyon mring kawula budaya gungluhung temah nyuwun mring Hyang Maha Asasanti rahayu sami pinanggih damela sejahtera. Iki mau Kang Gareng, Bagong, Dandang Gula Prasasti Salatiga Jawa Tengah sebagai tanda hari jadi Kota Salatiga, hati beriman. Lah iya, Truk, suarane iki urung los ngono. Beda nek nganggo kae lho, Truk. Nganggo alat sing luwih apik kae. Lah iya jane mono ya ngono. Plumpungan Kang Gareng iki prasasti sing ana Salatiga. Ngono, tegese prasasti kuwi dumadi nalika samana diwisuda dening Sang Raja Banu diparingi dadi Desa Pardikan. Desa Pardikan tegese ya desa sing wis diaturi ngelola dhewe nek kaya jaman saiki ya otonomi daerah ngono kae. Ora usah sasok pajek ana nggon kerajaan. Lah kok dikeki prasasti kuwi sebabe apa? Kuwi minangka prestasi, Gong. Prestasine apa? Sebab nalika mbiyen kuwi para warga sing ana nggon Salatiga nalika semana ki merga ndadekake bingahing penggalih raja nalika semana. Ngono, sebab kayungyon mring para kawulane anggone mbudidaya ngluhurake budayane. Ayo, nalika semana ki iya tekun ngibadahe lho. Dadi nggon sing tata tentrem ayem rahayu. Saka bungahing Raja Banu banjur diparingi wisuda dadi Desa Pardikan. Saka bingahing nalika semana Raja Banu spiritual jaman semana kepareng ndonga disuwunke ana ngarsaning Gusti Sing Maha Kuwasa.
Ngono sesanti rahayu sami kang pinanggih. Damai sejahtera layar kalian semuanya. Sir swastiastu prajabiah. Ngono ya Truk. Lah kuwi Kang Gareng nalika semana kuwi taun nek diitung tekan saiki ya sekitar 1250 tahun yang lalu. Utawa nek diitung Masehi ya 750 Masehi. Bisa jadi sebagai kota tertua di Indonesia. 750 Masehi lho kuwi. Wah, kaya surat tenan ya, Truk. Iya. Kowe nek ngerti gong wis persis kaya surat. Mung kacine iki ora ditulis ana nggon kertas, ning ditulis ana nggon batu. Ngono malah awet ya, Truk. Iya tekan saiki. Akhire saiki sejarahe cetha gong. Jeneng Salatiga ya kuwi. Lagi ngerti sumber. Oh iya ya, monggo cerita liyane iki pirang-pirang ana sing Salatiga, ana sing salah 3. Mula kuwi ning nggon prasasti kuwi. Wah iki jan penemuan sing sangat hebat. Mula nek para arkeologi kok urung ning prasasti Plumpungan iki ketinggalan zaman ya, Truk. Iya. Ngono ya, Truk. Otentik kok. Ngono ya, Gong. Mula iki terus diperingati dening para warga Salatiga, ya to, pemerintah kota Salatiga ya nek manut keterangan sing ana iki nek saben ulang tahun utawa ulang tanggal karo ulang sasi iki mesti diperingati, luwih mengingat. Tegese memperingati iki maksudnya apa to? Lho maksude iki lebih mengingat. Mbok menawa mau iki kesibukan maneka warna ora kelingan. Lah iki dielingke, lho iki kelingan karo sejarah Salatiga, prasasti kae. Ngono ya, Truk. Lah sing perlu dieling-eling nggon apa, Truk? Lho sing dipulu eling-eling ya kuwi. Prestasine nalika semana warga desa Salatiga mbiyen kuwi. Salatri. Ya, Truk, 3 desa Salatiga kuwi. Ya merga kuwi mau. Keimanane ana ngarsane Gusti Sing Maha Kuwasa iki sangat tinggi. Sijine kuwi kanggo ngimplementasike oleh beriman kuwi. Amal soleh ya ketok ana nggon keluhuran budine padha ayo ngilut ana nggon spiritual nalika semana dipresani dening raja nalika semana lho. Ngono ya, Truk. Dadi seneng kayung-yun. Akhire saka Bingaing terus dadekke Desa Perdikan kuwi mau. Dadi Desa Perdikan nalika semana kuwi ya ora angger desa, Truk. Sapa sing iso duwe prestasi tinggi ya ngono kuwi mau ya lagi diparingi Desa Perdikan. Oh ngono ya, Truk. Wah mula iki kanggo generasi sakteruse awake dhewe generasi muda sing saiki ana kuwi mula nalika memperingati iki ya kudu dijelaske. Ngono ya, Truk. Substansine memperingati hari dan tanggal. Ngono, prasasti Plumpungan ya kuwi mau, intine kuwi mau. Wah iya, ning kono ana apa ya werna-werna. Gandeng kuwi ana hubungane karo spiritual ya aja lali anane pengajian. Oh iya ya, karo kae pengajian sing nganggo gamelan wayang, ana sing pengajian sing ora nganggo, padha-padha fungsine kok. Wayang kulit kaya Truk. Iya, kayak wayang kulit ki pengajian lewat sarana wayang. Ngono ya, Truk. Ning ya ana pengajian sing ora nganggo wayang. Oh, ngono ya, Truk. Tegese kuwi intine nang kono karo apa, Truk? Ya kuwi tujuan anane prasasti Plumpungan lak merga kesatuaning kerukunaning warga masyarakat nalika semana kuwi. Mula iki terus diturunke saka berkahing. Ya, Truk, dongane nalika semana ki caket ana ngarsane Gusti Sing Maha Kuwasa iki diparingi ijabah insyaallah dening Gusti Sing Maha Kuwasa nganti tekan saiki. Diteruske karo anak putu generasi sing saiki ana kuwi mau.
Oh iya ya, beriman dan beramal soleh, terus bangun bangsa, bangun negara lho. Supaya iso dadi negara sing adil damai lho iki gitu. Iki bangsane dhewe iki sok nek saiki wis dadi adil damai kok, Gong. Ora mung trima adikuwasa, adidaya ning bangsane dhewe adidamai. Oh ngono, kuwi cita-cita bangsa. Oh iya ya, heeh. Mula kanggo mujudke cita-cita bangsa sing adidamai kuwi, ha iya kudu ditukulke kedamaian-kedamaian sing ana bangsane dhewe kuwi mau. Supaya iso dadi conto teladaning dunia lho. Ngono ya, Truk. Kuwi bangsane dhewe kaya ngono kuwi lak hebat to. Oh ya, nunggak semi karo prestasi sing wis dilakoni dening para nenek moyang leluhure awake dhewe sing beriman nalika semana nganti diparingi penghargaan Desa Perdikan. Ngono ya, Truk. Mula iki istimewa kok. Wah iya. Wah, kuwi dandang gula kuwi mau ya. Dandang gula iki tegese dandang utawa duwe cita-cita keinginan sing manis. Mula nganggit dandang gula ya duwe karep supaya anggitan iki mau iso diwujudke, dipertahanke, dijaga tumraping warga masyarakat sing ana kuthane dhewe kuwi Salatiga kuwi. Wah iya ya, Truk. Sithik-sithik ora ketang klungsu-klungsu nderek melu udhu. Ya, Truk, iki termasuk seni budaya ya, Truk. Lho iya, iki termasuk karya seni budaya di bidang apa ya? Di bidang sastra. Kuwi seni budaya di bidang sastra. Ana Gong seni budaya di bidang teknologi lho. Kuwi ya kudu diperhatikan karo awake dhewe kuwi warga bangsa, warga Kota Salatiga. Seni budaya iki ora mung hanya seni pertunjukan. Ngono, seni budaya termasuk teknologi kuwi ya bagian dari bahasa hasil karya seni budaya di bidang teknologi. Ana meneh hasil karya seni budaya di bidang kesehatan, menciptakan karya-karya baru, inovasi baru. Kuwi ya karya seni budaya. Oh, sebab kuwi ya nganu kok, Gong, kuwi budayane menungsa untuk menciptakan keindahan yang bermanfaat. Oh, mula teknologi lah ya bermanfaat. Dah, gawe pesawat terbang kae ya hasil karya seni budaya. Ngono ya, Truk. Nggon akademik wis sekolah sing tenanan, pinter ilmu matematika, fisika, biologi lan sak panunggalane iki dadi ranking 1. Berarti karya seni budayane menonjol. Syukur bagi iso menemukan karya-karya baru. Oh iya, di bidang mesin, di bidang pertanian iki ya mbutuhke karya seni budaya. Di bidang pertanian umpamane iki bisa menciptakan ya varietas-varietas baru sing unggul. Ngono, termasuk di bidang olahraga umpamane piye carane supaya iso meningkatkan prestasi olahraga sing ana Kutha Salatiga iki lho. Lan maneka warna kuwi hasil karya seni budaya iki tebane luas, Gong. Dadi seluruh gerak langkah ya ucapan karo prilakune manusia itu supaya mbabar karya seni budaya. Wow, ngono ya iki berarti luas ya, sebab kaya ana lho, Gong, sing duwe pemahaman angger ngrembug seni budaya iki pikirane mau nggon seni pertunjukan, tari-tari, musik, drama, dadi artis ngono kae to, Gong. Ya artis mesti hubungane karo joget-joget, lagu ning TV kae. Monggo sing menciptakan karya seni budaya di bidang teknologi kae ya artis. Wong gawe montor mabur kae ya indah to, Gong. Kae ya ana nilai senine, nilai keindahane. Oh iya, mesin kae apa ora indah to, Gong. Kowe nek ndelok mesin kae ya indah disawang. Sijine kuwi ya bermanfaat. Pertanian lho kae contone gawe taman-taman iki. Lah ya ana senine kuwi. Oh iya ya, gawe gedung
kae ya ana senine lho iki lho Gong, kae ya sing gawe gedung kae ya iso dijenengke artis. Ngono ya, Truk, artis iki maksude apa? Seniman. Oh iya, pelukis kae ya artis. Ngono. Lah saiki iki angger disebut artis iki mung sing ning nggon TV tok kae. Drama, terus do gujek-gujek, lawak, nyanyi, joget. Nah, oh iya, iki jebule wawasan ngono ki ya perlu dikembangke ya, Truk. Iya. Iki mau Kang Gareng Gong. Lah iya Le, entuk pengetahuan baru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.